Iya, pancene wis suwe aku ngenteni omah iki mari dibangun. Emange apa oleh omah iki wis mali dibangun, Cak? Aku atene njaluk kepring iku lho, Rek. Bambue iku lho. Ate tak gawe kandang pitik. Oh, ala, Cak. Dadi sampean iki selama iki sampean gulung duwe omah. Ya gurung, Rek. Lah sampean ate njaluk pling gawe kandang pitik. Berarti kalah sampean ambek pitik. Lah kok iso? Lah pitik sampean gawe no kandang, tapi sampean dhewe gak duwe kandang. Lah iya rek, tapi apa maneh omah saiki regane larang-larang. Loh, gak ngerti cak iki niki. Saiki ana omah murah, Cak. Lah iya ta, murah iku piro? Wes ayo ditontok dhisik omahe, Cak. Lah iki cak omahe, apik kan? Apik iki Mas Dava? Iki ukurane ancen cilik, Cak. Cuma 4x4 meter. Gak apa-apa lah, lek gawe aku dhewe ya wis cukup timbangane kamar kos-kosan. Iki omahe didol murah, Cak. Cuma 15 juta. Lho kok iso murah ngono? Sing duwe omah lagi butuh duit banget ta? Sing duwe omah pingin cepet pindah, Cak. Gak betah jare. Apa oh emangnya Mas Dava? Soale tanggone nak kene lek bengi usil. Kelak aku, Cek. Enak bakulan semongko rek, seger-seger. Bakulan sing seger-seger wayah panas-panas ngene. Yo mesti laris manis rek. Ayo ayo rek dituku rek semongkone rek. Enak-enak seger-seger. Abang-abang wis jelas legi rek rasane. Wah, tepak iki cak. Aku lagi pengen mangan semongko. Yo lek ngono ya ayo nang dituku lho rek semongkoe. Loh, tuku ta cak? Ya iyalah, wong aku iki lagi bakulan kok. Loh ala, iki mau rencanae aku atene njaluk cak. Loh ala, 2020 kok sik njaluk ae rek. Tuku apa ora? Ya lek apik tak tuku, Cak. Loh, iki semongko wis jelas apik. Apike ya apa, Cak? Apike ya jeroe warnane abang, Mas Dava. Wis jelas manis ta rasane. Lek semongko warnane abang, iku berarti ya wis jelas manis, Rek. Buktine apa, Cak? Lek semongko iki warnane abang. Loh, gak ngerti arek iki. Kari ngene ae lho, Rek. Iki pucuke sampean cekel. Lek wis dicekel, tarik sis semongko. Loh, abang kan rek. Coba aku cak. Coba ya. Loh, kok gak abang cak? Sampean iku mau kudu ngomong tarik sis semongko. Mari ngono baru ditarik. Lagian sampean yo gurung bayar kok. Wis pengen narik. Bayar sih rek. Oh ngono ta. Piro cak regane semongko iki? 20.000. Yo gampil cak. Cuma 20.000 ae lho. Ono sing menarik mana iki Mas Dava? Apa iku cak? Lek sampean beruntung iso oleh hadiah uang tunai, minuman Coca-Cola, kipas angin, setrika, sepeda motor dan rumah mewah. Wah, lek ngono tambah enak ya, Cak. Apa lek sing enak-enak? Aku ya gelem lek sing enak-enak. Loh, iku lak biasane dialogku cerak. Ya sekali-kali tak gawe kan ya gak apa-apa sih, Mas Dava. Ono apa iki, Mas Dava? Iki lho, Rek, tuku semangka 20.000 iso oleh hadiah macam-macam. Loh, iya ta, Cak? Iya, Rek. Ayo tuku sik semangka ae rek, 20.000. Oke, Cak. Aku tuku. Aku ya tuku, Cak. Iki, Cak, duweku, Cak. Alhamdulillah, laris laris laris. Ya wis, ayo rek dicoba iku. Tarik semangka ae rek. Tarik sis. Semangka. Oleh apa, Mas Dava? Waduh, rek, apes. Aku belum beruntung. Tidak semudah itu, rek. Coba saiki awakmu yo. Oke, oke. Tarik sis. Semangka. Ya apa ya? Oleh apa? Gak oleh apa-apa, Lek. Belum beluntung. Hehehe. Angel, Rek. Angel. Hehehe. Dipikir gampang. Ini sing untung ya, Cak Ikin. Dagangannya laris. Sing tuku gak oleh hadiah. Jenenge usaha. Sing penting aku lak gak mbucuk sih. Sampean, bakulan talik semongko iki bati akeh gawe tuku apa, Cak? Wis kate ni mana, Rek. Aku lho, wis isok tuku omah. Teko hasil bakulan semongko iki. Iki lho omahku. Oh, alhamdulillah, nek ngono, Cak. Lek, Lek. Aku gulung talik, Lek. Gak atik suwe, ayo ndang talik lo. Bismillah. Talik sis, semangka. Wah, oleh apa culo? Aku oleh oma, Lek. Alhamdulillah. Sangal culo iki, Lek. Apa kon, Cak? Omae sampean kayak ono nang culo, Cak. Sik, Rek, sik. Santai, sik. Iku narike kurang munggah. Coba tarikan maneh. Nah, iku lo hadiahnya sing bener. Waduh. Hadiah omah keong. Loala. Weta. Iya, Lek, luwe banget petengku. Gulung mangan ta yo? Gulung sih. Atene mbok kei mangan ta? Gak sih, cuma teko-teko. Hehe. Pancet ae culo. Lah emange awakmu wis mangan ta?
Ya gulung sih. Ate mbok kei mangan ta? Gak sih, cuma tak kok tok. Ha ha. Apa ayo yo? Kok nilu-nilu aku ae? Gak kreatif kan ya apa ya? Lah lek sing kreatif iku sing ya apa? Lek sing kreatif ya ditukokno mangan lek koncoe. Ngono ya Julo. Ya ngono. Ketoke kok ana sing gak beles iki. Tapi gak apa-apa wis. Wetengku ya luwe lek. Pengen mangan apa Julo? Kontraktor ayo. Iya wis gak apa-apa. Mangan koyo biasa ae ta? Apa iku sing biasa ae? Sego pecel. Males yo. Bendino kok mangan sego pecel. Lah mangan apa? Sego campur ta? Loti yo. Gaya mulo Julo, atik mangan loti. Biasae mangan telo ae. Yo sekali-kali gak apa-apa lek. Lah iku yo. Kok tepak ana bakul loti? Iku mau lak sualai bakul loti se? Endi lo? Kok gak ana bakule? Cek cepet telek, gak niat golek duwe wong iki. Iku yo, langsung celok ae. Endi lo? Wis gak ana bakule lek. Cek cepet telek. Mosok iku mau sing bakul loti Gundava? Bisa jadi lek. Kan Gundava iso mlayu cepat kilat. Apa rek? Boleh ya aku ta? Ket mau lah aku nang kene. Loh, kuduk sampean ta Gun? Sing bakulan loti? Kuduk rek, kuduk aku sing bakulan roti. Wong aku iki tukang paket-paket kok rek. Lah terus, sing bakulan loti sapa? Kok buantel ngono mlayune? Lah mbok iku sapa iki? Wes, coba langsung celuk ayo. Ben mandek bakule. Loti Pak Lek. Loti ye Pak Lek. Wala, oh, pantesan buan telem lakue. Pembalap MotoGP. Atene nang dia, kok cepet-cepetan. Atene tuku gas LPG. Gase emakku entek. Padahal pas lagi sayang-sayangnya. Apa nih yo, sing lagi sayang-sayangnya? Pas emakku lagi enak-enak goleng, kompole mati. Gase entek. Emangnya, emakmu lagi goleng apa ya? Lagi goleng ayam crispy. Waduh, emane lek. Pasti gulung mateng iku. Iya, makane aku iki cepet-cepetan budal tuku gas. Lali awakmu, atena ndi Julo? Aku atene tuku gas LPG sisan. Kebetulan gas LPG nang omahku entek sisan yo. Emange lagi masak apa omakmu? Lagi ngedok banyu. Atene gawe wedang ta? Enggak, atene gawe ngombe. Jaman saiki kok godok banyu gawe ngombe. Cek lebet ya emakmu Julo Julo. Ya gak apa-apa sih Boyo. Jenenge ae pengilitan. Halo halo. Arek-arek wis mbois. Lah opo iku Mas Dava dobel kabeh kata-katae. Oh iya sih. Halo arek-arek mbois. Atene tuku gas LPG ta. Lho podo rek. Aku yo katene tuku gas LPG. Mesti lak melok-melok ae tek Mas Dava iki. Lho rek tabung LPG ya kok warna ijo, sing iku kan ana tulisane khusus orang kismin. Iya wis Ben, ana tulisane kismin, sing penting iso masak. Lah, emange tabung LPG ini sampean warna apa Mas Dava? Aku ya warna ijo rek. Ternyata aku kismin sisan rek. Oh, berarti entek ketok ya lek iki. Lek obatku sih akeh yo. Tas pelik senang dokter wingi. Aduh lek, duwe kanca lulu kok ngene kabeh lek. Wayahe, wayahe, wayahe tuku LPG rek. Wah, iki kok ketepaan. Arek-arek boys kok bareng-bareng tuku LPG. Janjian ta rek? Gak janjian, Cak. Iki awake dhewe ketemu nang kene karena dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Waduh, Mas Dava kuma temenan iki ya. Wis jalno ae. Awake dhewe fokus ae tuku LPG. Lah tapi iki kok LPG warna ijo kabeh rek. Iki arek-arek mbois apa sobat kismin? Mbois kismin gak masalah, Cak. Cepetan, Cak, tuku LPG. Iya, Cak, denteni makku, Cak. Pending golek iwak pitik iku mau. Cak ikin ket mau kakean kembangane lambe. Sabar, sabar, Rek. Tapi iki ono pengumuman pemerintah terbaru, Rek. Tabung LPG warna ijo ditarik dari peredaran, diganti generasi terbaru yang lebih aman. Tapi regane rodok larang sitik, Rek. Slawewu. Lalange, Cak. Waduh, atekmu ndak barang rek regoe. Gak apa-apa wis, Cak. Demi keamanan bersama. Yo wis, lek ngono ayo padha mbayar dhisik kene rek.
duit isik rek. Iki cak duitku. Iki cak duitku cak. Sip rek, enteni dulu ya. Tak jupuk no LPG. Lah iki rek, LPG generasi terbaru rek. Paling aman, kualitas terjamin. Loh, kok tadi melah pilu kuning? Loh tapi kok sek pancet ono tulisannya khusus sobat kismin rek. Kok tadi warna-warni ngene cak? Emangnya apa aja ame sing ijo? Loh iya rek, soalnya kan menurut penelitian laboratorium pemerintah sing warna ijo itu gampang meletus rek. Lek merah, biru, kuning, iki aman rek. Dijamin gak gampang meletus. Ini kok jale teknologi terbaru lek. Oh ala cak, ngono ae legane atikmu ndak balang cak. Wong cuma dicet ae lo cak. Lah gawe tuku piloke rek. Wis ndang digawa mulai rek LPG e. Jare dinteni emak e. Wis lek ngono tak pegang erat-erat ben gak meletus. Santai aja. Oke je, bareng-bareng ae lo cak. Suun yore, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culoboyo yore. Awas Indonesia panas. Awas Indonesia panas. Awas jangan lagi bom yang meledak.